Berkenjang waruda yang sapa sing gawe ngono. Apa Ditangulun Joko Kendil. Mbah, wes eto, Mbah. Apa sing totot? Kuwi lho, Mbah. Oh iya. Ditangulun Joko Kendil. Apa sababe kok sira tawang-tawang tangis? Saya jeneng kita arep ngasi uripmu, arep jegur ana sajroning sendang, Ger. Heeh, Mbah, Mbah pikulan. Pikulun. Aku gak tok. Munyi pikulun lho. Wong pikulun kok pikulan. Pikulan duduk gathukmu kono. Apa, Mbah? Kowe wis ngerti aku apa durung? Apa, Mbah? Kowe kok dhuwur atekane dot. Atekane dot. Atekane dot apa? Atekane pedot. Aduh, ya Allah. Wah, aku ki dewa kok mbok anggap manjer petekan. Ngono kuwi Mbah Dewa ya gak iso ndingklo, Mbah. Aku ki dewa pikulun Narada saka kayangan. Ulun kuwi ora iso ndingklo. Oh, dadi saben dina ulun ya kaya ngene iki, Nger. Ah, Mbah. Lah iki duwe apa Mbah wawah, Mbah? Duwe, Mbah. Ya, apa Mbahku ale gak songklo. Joko Kendil. Dewa kuwi dapuk aku. Nek sipate padha aku teko rene ya golek SPP ke anak, lho. Oh, no, Mbah. Heeh, Mbah. Ger ditawulun Joko Kendil. Heeh. Apa to sebabe nganti keng sira mbembeng Sukawan tibake waspa? Tumete sing ngeluh. Ndadekake gunjing ana ing kahyangan Salendra Bawana. Kumudu pikulun tumurene Ngarcapada ngono, Ger. Heeh, Mbah. Apa to sababe, Ger? Bape ya aku iki lumangsa isin kok, Mbah. Apa sababe jeneng kita isin? Aku anggere kumpul karo oncoku ngadimen karo pareman kuwi aku dicio-cio ya, Mbah. Kok disia-sia sebabe apa, Nger? Kaya watahe aku mergo aku ala to, Mbah. Aku eli watahe, Mbah. Mergo kowe elek, njur disia-sia karo kanca kancamu ngono. Heeh, Mbah. Berkenjang warune dayang sapa sing gawe ngono. Ada apa, Mbah? Ampuh. Oh, dewa. Wah, kowe ora ero kowe takon. Ditawulun Joko Kendil. Heeh, Mbah. Aja nganti jeneng kita kuwi susah terus, bembeng Sunggawa terus. Hah? Kowe kok Joko Kendil. kowe kok ajek-ajek mlakumu, Mbah? Betahke pegel. Ngono, Mbah. Ben ora krasa tak nggo mlaku ngono. Oh, Mbah. Iya, Mbah. Joko Kendil. Heeh. Mergo kasiksa batinmu, kebaing panelongso uripmu mergo rupamala ora kaya kanca kancamu. Njur disia-sia ngono. Heeh, Mbah. Ngene lho, Joko Kendil. Mbah. Kowe nyul aku kok mbah iki piye? Kowe Mbah Tunuk, Mbah Tunuk. Mbah Pikulun le. Pikulun. Heeh, Mbah Lun. Aja Mbah Lun, komplit. Heeh, Mbah Pikulaun. Pikulun. Aku gak iso minum pikulun. Lah kuwi Ketoton lho, Mbah. mecaca dhewe. Heeh. Ngene lho, Ngger Joko Kendil. Tenane titah jeneng kita, Joko Kendil kuwi rupane kuwi bagus. Mergo nalika semana disikara dening liyan, nalika keng sira isih ana ing gua garbane ibumu.
kowe kuwi ditenung dening ibumu kualon mergo serik atine saengga lair kowe wujudmu cacat kaya ngono, Nger. Ono, Mbah. Heeh. Aku yo piye, Mbah? Aku aku ora. Kowe kepengin ngerti wujudku sing satemene ya, Nger ya. Iya, Mbah. Kae sor wit gedhe kae ana sendang. Kowe adusa ning sendang kono ya, Nger ya. Oh, Mbah. Iki, Mbah. Nono. Kono, Nger, kono, Nger. Kowe kok terek-terok Joko Kendil lelek nyeluk aku kok mbah untuk mbahmu itu. Hah? Iya jeneng kita kuwi Joko Kendil. Apa ambune, Ger? Keparut. Apa kowe bar mangan kebon, Mbak? Dewa mbok anggap sapi. Aku matur nuwun tenan, Mbak. Sawising aku aduk ning sendang, aku saiki kawujudanku ora kaya ngene. Nganti ulun tumurun ning Arcapada supaya paring dalan padang kelawan jeneng kita. Titah ulun Joko Kendil, aja nganti mungkasi urip kanthi nganyut wah jegur ana sadurung sendang. Mergo ngerti wujudmu elek, saben dina disia-sia dening kanca kancamu, Nger. Saiki aku wis ora susah. Saiki aku wis ora bingung, aku ora isin. Aku ora kuwatir yen to aku diisin-isin karo kanca. Ning iki mung sawetara ya, Nger ya. Piye, Mbak? Iki mung gegambaran sawetara. Wujudmu ing samengko bisa dadi bagus kaya sing mbok rasake dina iki. Nek umurmu wis tungkap 20 taun lan ana wanita sing tresna kelawan jeneng kita ngono, Nger. Mbah, ora usah ngranti 20 taun. Saiki kawujudanku wis bagus, aku wis emoh wujud ala meneh, Mbah. Urung titi wancine ya, Nger ya. Lah apa ora kowe kudu malih ala meneh, Nger. Waduh, Mbah, cilaka nek aku wujud ala meneh. Aku diisin-isin karo kanca meneh, Mbah. Nger, sapa temen bakal tinemu. Nek kowe kuat ngadepin coba, ing samengko bakal dadi mulya uripmu. Kari kowe, Nger. Kowe kepengin mulya kawitane apa rekoso kawitane, Nger? Nek rekoso kawitane mulya pungkasane, ning nek mulya kawitane rekoso pungkasane, Nger. Ya sing mesti wae aku kepengin rekoso kawitane nanging pungkasane aku bakal mulya. Nek pancen kuwi sing dadi pamilihmu, jeneng kita Joko Kendil kudu nuruti kudu ngestokke apa sing dadi ngendikane pikulun ngono. Iya, Mbah. Nek kaya mangkono kersamu, aku mituhu dawuhmu, Mbah. Nek kowe manut lan ngestokke apa sing dadi dawuhku Nger Titaulun Joko Kendil, kang sira bali jegur ana sadurunge sendang meneh ya, Nger ya. Aku juga jeri sendang meneh, Mbah. Iya, Nger. Iya, Mbah. Aku njaluk pamit, Mbah. Heeh, Nger. Titaulun Joko Kendil piye, Nger? Rupaku dia bagus ya, Mbah. Bagus, Nger. Jot. Hei, ora jot ya, Nger ya. Jos ora jot. Aku tarung kundimu. Tarung. Loh, sing nganggo kowe kok mbok takokno. Aku mau cemplung tendang kalau tarungku Lah gak. mbok kok endi, Nger? Oh tak kau lu. Lari, Mbah. Ada. Bocah nek bocah bento. Ayo, Mbah. Temong tepalo tarungku. Ijeng mlebu nang jero kathokmu ya, Nger ya. Oh ya, ayah iki. Ayo, Mbah. Aku ndak. Bagus kowe ganteng, Nger. Heeh, Mbah. Ning kuwi mung sawetara ya, Nger ya. Ing ngarep ulun wis ngendika nek Titaulun Joko Kendil bakal dadi rupa bagus
nek wis dungkap 20 tahun ya, Ngger. Mbah, no. Iya. Piye saguh? Ngenteni apa ora, Ngger? Aku taguh. Apa? Aku, Mbah. Mbahku utek rek. Nek omong sing cetha aku ora cetha nggonmu nampa ya, Ngger ya. Taguh, Mbah. Kowe saguh, Ngger. Oh, Ya kene alah. iso cetha, Ngger. Aku yo mergo duit yo, Mbah. Eh, Aku nara diwehi duit aku yo mau dadi iki aku. Aku tin aku. ngapa? Aku tin. Kok izin apa? Atindene yo. Kowe ya ora wong ayu to? Mbak ayu Mbak ora Mbak. Ya wedok kok ora ayu. Jot. Jos, Ayo Mbak. jos ora jot. Oh iya. Wah, ndene wempe Mbak. Hei, Eh, saru. sindane duwe teplek lho. Sik. Teplek. Wah, ngono. Yo nene kowe. Lah aku kaget. Kowe muni pek ngono aku kaget aku nganti lali. Dewa lampe kau doleki. Haduh. Mangsaku nek ora ceplek kok. Mula aku kaget nganti tanganku ora ngene. Oh, alah ya. Wis yo, Ger Joko Kendil. Wis cukup titahulun ing titi mangsa iki wis antuk dalan Padang saka ulun. Ulun Mbak. wektu dina iki bakal pamit munggah ning kayangan yo, Ger. Ngono, Mbak. Aja kok teruske nggon arep nganyut tuwa yo, Ger.